Monggo cinere jumeneng joget. Monggo Bapak Gino nggih. Tugino. Oh Tugino. Nggih. Ya padha to, Pak Gino. Asik. Bandung Pak Tugino. Jarane ditumpaki keluarga besar Cinere. Sugeng siang Mas Reza Widodo. Sesek mlebu sedeng. Masuk Kak. Kak Pepi ayo dit Kak Pepi ayo dit Taun nono widonono tak anteni neng pucuking tresno balung nangka bebasane mung katon sliramu wae Dik Wiwit. Ojo lali pamulingku
saking Cinere sampun diatur iki. Bapak Tukino. Salah bubar. Ayo Mas, ayo Mas. Yo, ayo Bude. Halo, iya, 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 Ra. Yen liwat aku kelingan ku kae biyen tanggul leren neng cagak kebak tulisan warna abang tondo Pepi Prawan Kae kebak trito wayah wengi nganti kekatrino hae Mas Awan hae Sur hae Mas Awan sur soalnya lagu terakhir hae sur hae sur catetan sajroning ati datan luntur saya merati Pepi Kino dadi garwa maragol harane Gubuk Kasmara itu tidak mungkin. warna abang jenenge Gubuk Kasmara biyen kae tak go anduk tresno tanpa bantal tanpa kloso Kasmara Gubuk kae mati wiwit biyen tumeka saiki Gubuk kae kebak trito wayah wengi nganti kakatrino apa mik lancang ayo catetan sajroning ati datan luntur saya merati iya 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 Pepi Kino dadi garwa margalarene ning Gubuk
closing rengu ya papa. Saya nyanyi papa, ayo. Ayo satu meneh sekian heret. Dek wiwin sing tak tresnani rino wengi mong tak impi-impi aku ora bisa lali mong seliramu dek wiwin pepujane ngati monggo Kak. Aku wis kebacut tresno nanging atiku digawe lara. Notasimu salah notasimu mau salah sing mau arep masuk nang seliramu salah potong nadyan sepisan ketemu. Nene wali. Wes urung. Ning apa sliramu tega tinggal aku dik tinggal aku ngepoti mbok salah dendo. Hah? Salah dendo. Ora, iki wis bener kok. Iya. Pokoknya sairmu dhewe. Mas Tarwin, selagi bergoyang masku, leteng agut. Wong ayu sing tak tresnani rino wengi mong tak impi-impi aku ora bisa lali mong seliramu pujane ngati ora bakal dudo seliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebacut tresno nanging atiku
Salah dendo. Pokoknya salah dendo. Neng opo sliramu tega ninggal aku kuwi lirike wis. Heeh. Piye Pak? Neng opo sliramu tega Ninggal aku. ninggal aku kaya tanpa dosa atiku karo Ya Gustiku. Gustiku lanyuwun ngapura. Anjing kan lagu menika mboten ngirangi pakar patel sagata saking Regita Campursari ngadipun pandegani panjenenganipun Kang Mas Bondan Antoro. Ya, pisanipun Dede Rizka Rizka Regita. Wong ayu tresna mungkin aryo tembang. Kowe ngemut permen Dik. Anu abakmu mambu. Wong ayu. Ulangi meneh. Tresnamu kinarya tembang susah jroning batinku. Wong bagus antepno rasa hatimu tresnaku tulus jroning Mbak Santi, lagunya puter nggih. Mamiku sayang, lagunya tak puter ya. Ya Allah ayune. Jangan lupa pajaknya. Saka kene lho delokno ayune Mbak. Belum ore ya Allah. Santenan. Mengucapkan selamat datang untuk Bapak Ibu tamu undangan sekalian. Tentunya. Selamat menikmati hidangan siang yang telah disediakan nih. Bersama Campur Sari Regita, semoga terhibur selalu. Amin. Pak Yakob mau nyanyi lagi? Pak Yakob siapin lagunya lagi ya Pak ya. Satu lagu berapa nih? Siang pantoro ratri mong eling manis sing ati orang kaya setiaku bisa aduweni gentone Malah kayak cakil. arang sak Tiah Sulasmi orang kaya tasnya gue Rasa kangen kang limputi lintang bulan dadi saksi upaya nyat balen janji sebanyak bukti sebanyak mati. orang kaya Sebuah foto untuk Anda. wong ayu tresna mungkin arya tampa susah jroning batinku Wong bagus mantep rasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu senadyan nyarungi banyu segara tresnaku ra bakal serena senadyan nyawa onsat sokoroku es tresno kabisa tinggal
Regita. Siang pantoro ratri mong eling manis ngati setiaku bisa duweni marang sang Yasulasmi. Nanti punya lagu apa monggo? Ngerti Jawa enggak Bapak? Ngerti Jawa tidak? Oh dikit-dikit. Aslinya Jakarta bingung kita nyanyi apa? Wong ayu tresna mungkin arya tamba susah jroning batenku. Wong bagus antep rasa atimu rasaku tulus jaring kalbu. Senadyan ngaruh ing banyu segara rasaku ra bakal sirna. Senadyan nyawa loncat saka raga wis tresno ora bisa dipisahkan. Mbak Santi, kita joget yuk. Besok loh Mbak Santi, senyumnya gimana? Senyumnya gimana Mbak Susa? Coba Iya, iya, iya. Pak Yakob, bisa lagunya nggak Pak? Bisa Pak? Lagu ini nggak bisa, oh, berarti lagu lain. Siang pantoro rati mong eling manis ngati. Tolong disyuting setiaku bisa adueni Ngantek ngesot Pak No, ngantek ngesot. rasa dia sulas orang kaya. Rasa kangen kanthi putih lintang bulan hati saksi. Ana ngesot-ngesot upayane dan balen jeri janji sebanyak bukti Orang kaya ya. Wis apa to jane Makna? Ambuh Hamba Allah. ya Allah. Wong ayu tresna mungkin arya tamba susah jroning batenku. Wong bagus antepno rasa atimu rasa Ya Allah Mbak Santi enak lagu. kalbu. Rene J. Senadyan ngaruh banyu segara tresnaku ra bakal sirna. Senadyan nyawa
Dede Rizka. Alhamdulillah barokah Bapak. Mak, Dede belum loh Mak. Saling se. Iya. Selamat siang Bapak Ibu, selamat menikmati hidangannya bersama campur sari Regina. Syutingan tolong biar Mbak Santi. Nah, nyawer, nggak ada. Sini tuh, nyawer. Pantaran ratri. Nyawer. Mong eling manis sing ati kesetiaku iso duweni orang kaya marang Mas Esa. saya Sulasmi. Jaluk. Rasa kangen kang liputi. Sisa bulan hati saksi. Upayan berat balik deni. Ganti sebanyak bukti. Sebanyak mati. Mbak Santi, Dedek, Mbak Santi tarik. Wong ayu tresna mugi narya tamba susah jroning batinku. Senadyan ngarung ibanyu segara tresnaku ra bakal sirna. Happy sini sayang. Gak jadi. Regina. Siang pantoro ratri mong eling manis sing ati setiaku bisa duweni Goyang terus mamaku. marang saya Sulasmi. Rasa kangen Bude Ros mana Bude Ros? Bude. Belum ya, biar nyiapin dulu, biar nyiapin. Wong ayu tresna mugi narya tamba susah jroning batinku. Mbak Santi yang biru belum? Asik sampai bawah yo. Senadyan nyaru ibanu segara tresna
bisa dipisahno. Alhamdulillah. Barokah Kanjeng Mami orang kaya. Ayo Mas Yud. Buat ibuku, Ibu Endang, keluarga besar Pulau Gadung. Sugeng rawuh Kang Masku. Arane nyatiku yen kelingan nanti lelakonku kaya rimarong sing tumandap ana ing dadaku Nanging rata rasa mong ilohku sing tumetes ketes nelesi pipi nganti tembus ana jroning ati. Mengke wonten mengis Bapak Yudo diaturke. ajur mumur atiku kejot kumiter larane pikir timbang urip ketar ketir aduh luwe haput dosa mingkir ayo Regita remu ing atiku ora bisa ditambani ya mung ndonga tinonga kangen ing ati Mas lanjut Mas Asep kangen ing ati yo ayo kabeh biar ibi sawindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku wong ayu pepujanku ati susah mung kangen sliramu monggo jam Pepi wae sapa rino wengi tak anti-anti nganti kapan nunggu kowe bali rasa kangen ora bisa lali amung sira kang bisa ganteni aja sumelang wong ayu tresnaku
bisa sumanding ana ing sisihku. Dul dul dul. Ayo Mas Wawan. Mas Parmin, sehat-sehat. Lenteng aku bergoyang masuk. Sawindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku dawa ngayu bebujanku ati susah mung kangen sliramu. Ayo Jak. Rina wong kita andi-andi lagi kapan nunggu kowe bali rasa kangen ora bisa lali amung sira kang bisa nambani. Kode-kodean ki jane nyapa lho. Kode Adik Dik. menawarkan mau handphone apa? Heeh. Dik Beni, aku minta nomor telepone anu sapa sebelah iki lho sapa kuwi? Banu. Heeh, Banu. Kok Banu to iki lho kok Banu to? Mau ditawarin mau minta handphone apa? Aja semalang dhewe min tresnaku iki ra bakal ayu ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisihku. Kak Pepi, si salah nyatek, salah seragenan. Dik Beni tak kira kuotaku sing tek ora yen nyawang manis sesemu kaya bisa meluluhke atiku Rina wengi ra bisa turu
Ket mau kok Ket mau kok Dek Wiwin jane ada apa? Oh, Dek Wiwin toh. Dek Wiwin itu ya Ada apa? ada apa-apa. Ayo ada apa? Semangat aku, selalu support aku. Sel. Pamucik kemarang muga urip tentrem salawase nadyan ing adoh babane nanging asku isih eling kowe. Mbak Wanti Sugeng Soten sehat-sehat Mbak Wanti. Mugi kunjung Mas Warsito itu. Sehat-sehat Mas Warsito. Yen nyawang manis sesemu kaya bisa luluhke hatiku. Saben dina ora bisa turu yen kelingan solah lan guyumu. Tresno iki tak titipke jaganan nganti salawase. Tresno iki ra bisa senadyan aku nek adoh papate. Begitu Mas Warsito itu sehat-sehat, Mbak Wanti semuanya matur sembah Iki nuwun. pamundutan sinten Pak No? Hamba Allah. Oh hamba Allah. Mas Wahyu, Om Trut Raharjo Karawang, Bu Endang, keluarga besar Ngamun Jati Pulau Gadung. Pamucik kemarang muga uripmu tentrem salawase. Ini tamu VIP minta lagu. Bumi Asih spesial nggih. Om punya lagu nggak? Apa lagunya? Oke siap. Apa wis ora kelingan sumpah janji momong marang aku sineksen lintang rembulan jarine tresnamu mung kanggo aku wis nganti telung ketiga nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng dudol liya ora ngono ora ngira kowe medhot taline asmara
suci rambut Joko malah tablek jadi apa pancen wis nasibku kudu pisan karo sliramu nadyan abot jroning ati nanging aku rak bisa ngocati lilo atiku lilo senadyan batin ku keloro-loro nanging aku rak kuwawar go atiku wis kebacut tresno wis nganti telung ketiga nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng duda liya ora nyono ora ngira kowe mencot tali ning asmara tresnaku kang tulus suci rambut Joko malah tablek jadi apa pancen wis nasibku kudu pisan karo sliramu nadyan abot jroning ati nanging aku rak bisa ngocati lilo atiku wis lilo senadyan batin ku keloro nanging aku ra kuwowo marga atiku wis kebacut tresno sekali lagi masih apa wis ora kelingan sumpah janjimu marang aku sinaksani remulan jarine tresnamu mung kanggo aku wis nganti telung ketiga nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng duda liya ora nyono ora ngira kowe medhot tali ning asmara tresnaku kang tulus suci rambut Joko malah tablek jadi apa pancen wis nasibku
podang kuning. Tak bisiki Pak. Juragane baso wong desa Mas Purwanto. Esuk awan ning omah wis ora kerasan. Keluyuran aku goleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng miteranggon ku goleki tak sranani. Monggo nggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi eman yen nganti ora kaya liyang-liyang tak sawang ketok nek depan keganjangan kok katon sarwi ngoceh dheweke ngetok elo kae tak mbok aja ngene podang kuning agawe atiku komeng ceret ireng tak sawang katon ipo bunga yen aku nyanon dhewe ora bakal atiku kabiwan liyan iki podang kandudut ati katakan kedam endo atiku sansaya ndondro mohon izin bawa pilih kenika dua lagu meleh nggih lewat rasa kadang saking Regita. Orang maido
semono nganti bisa hang lunturke tresno. Mong tansah medhoke saben kepethuk tabunge ora ngira mung sak sire dhewe ora maido kala mangsa gawe semono nganti bisa hang lunturke tresno. Ditambah nomrono mrene tiwas-tiwas dedawa topo sejatine ora liya mung awake dhewe. Dek Wiwin gawe ewa semono nganti bisa hang lunturke tresno ditambah nomrono mrene tiwas-tiwas dedawa tombo sejatine
ngejani ingsun, oke? Wes wanjine padha nintakake atepus kumandhang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagake agama luhur lan asar salat saya tinggalake tidak ungkap maghrib lan isya jangkepe ayo kane kita salat sunahe ojo sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga monggo ibu Rai Anom Suroto Kidangan maju jalan deh Setiawan siap-siap Setiawan tansah dielingi wis wanjine padha selamat ya Dek ya sukses selalu berkah wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran foto dulu Mas Mawar dadi cagake agama KPP sini nang waktu untuk tansah dijaga yen berjamaah iya supo luhur lan asar salat saya ngedake tindak mungkar matur sembah nuwun lan isa jangkepe ayo kane kita bersama Sama sembah nuwun berkah Mas Wawan juga Mbak Sarsi iku perintah agama silakan ibu monggo elingono Pak Yakob mohon izin lagunya apa nanti perahu layar oke siap perahu layar masih perahu layar Pak Yakob mau nyanyi Bapak sendiri Yakob, atau terima mau kasih. dinyanyikan Pak Yakob mohon izin nyanyi sendiri oh nggih Bapak punya lagu apa sekalian numpuk di sini
100 lumayan kan gopek. Dikelilingin dong. Emberan. Pak Yakob serombongan mohon izin nggih joget di sini Pak Yakob ya izin nggih. Ayo Uti joget Uti. Yuk koncone dhisik gembira. Ibu joget monggo. Nyanyi nggih. Kayak kok bisa? Aslia numpak perahu layar. Bisa ya? Dikit aja Pak Yakob, nggak apa-apa Pak. Monggo. Boleh. Alon raune mas Monggo Bapak. Rasa luka lesu. Aki damel mas jebul wis sore. Ditinggal apa nyawe-awe. Kayokane becek awe wae. Ene sesuk-esuk kumandang nyambut gawe. Kayaknya agak ini Matur bangun Ibu sehat-sehat. Alhamdulillah matur bangun barokah sehat-sehat nggih. Monggo segera para tamu undangan. Monggo monggo. Segera. Banyune segara Anglia monggo abangku menyala abangku siap Pak Yakob bisa loh Pak No. Tadi Pak Yakob tadi Pak No. Malu-malu Pak Yakob itu. mohon izin monggo Dikit lagi Pak. Goyang lagi. Banyu sinalan ora jemu-jemu karo besok guyub ngilangake rasa luka lesu. Aki dewek. Sek. Pak, pelan-pelan. Bapak aslinya dari mana Pak Yakob? Ulo Solo, Oh, Solonipun pundi menika? pinggiran kula Boyo. Pinggiran. Oh, Boyolali tanggane dhewe Pak No. Nggih. Kok hafal lagu Perahu Layar Pak Yakob? Enten sejarah. Oh, Histori nggih. tak tenan ta. Kayaknya berlayar berdua. Tak ya tenan ta. Pelan-pelan Pak Yakob. Jebul wis sore. Ngoten nggih? Nah, yuk monggo 1 2 3. Jebul wis sore.